sanggup melet gak? Gelem ya kok. Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Bisa yo. Kita Mbak Lu ngene lho. Iki aku melet lho Sen. Dawa banget e. Ayo, sik hop siap sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu wis. Dadi iki spesial. Iki isih nak sanake sarukan iki. Saru banget. Melete yo. Pisan. Hop. Iya. Piye? Ra ora ta? Hah? Ra ora lek melet. Ora e. Ya wis rasa. Yuk. Arep ero wong ilatmu cawang. Ulah sendok ya. Ya iki Mbak Tatin. Yo. Monggo. Yo. Gong-gongane. Mung agak ditepuki tangan penonton dimanis-maniske, dikanuke ngono. Kemong ditepuki tangan aku wis kulino dadak dimanis-maniske dikalem. Sapa iki mau? Sapa? Wahyu kok sapa? Kapok. Dikalem-kalem. Wis ngaku. Andok kapake, Mbak, nek wis ngaku. Tak kempit. Hei. Wahyu. Kok kabeh golek bola? Ngapa? Jenengan mau ngapa? Biasanya jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mau kok dikalem-kalemke. Sapa lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok ini malah orang tanda tanya. Lah ngapa? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Solah bawane meraatin. Kowe langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh lu tinggal lakune mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok tekan semper lho pinjam kok. Mbak Mimin lem laku semper. Sliramu mau lho. Kok sliramu le mlaku Lho, alus. keceplosan lho kono. Kaya wis jelas to. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge tak mamah karo ora delok. Aku gelem dimamah. Wis. Sing dimamah apane? Goleki dhewe. Iya. Ki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen dek urung tau ning Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhon mriki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae. Sampai. Lah wong ning Kalimantan wedi numpak motor mabruk kon ngudukke godean. Ora nggodean aku medhon perapatan kono wae Pak, aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya, Mbak. Ya. Niki napa, Pak? Liwong. Ya, kan ora liwong wis ora. Nggih. Ya, liwong. Ya. Nggih. Ndak juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang e. Nek ketemu aku muring-muring lho, Nok. Wah, gimana wong enggakmu bunyi liwongnya gimana? Wis nggawa jaran barang e. Wah, iya kudu dituruti, Mak. Iya. Mergo iki ana lho sing anu ngira penari-penari iki tak bayar, Nok. Ya, eneng ya. Eneng ning jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya. Kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dhek nek teko ning wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon ku dandan anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko, tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Ingkang tresnanipun kalian panjenengan menika, Mbak Limpo. Ah iya, mulane aku wis nglumpukke sendok akeh neh iki. Lagi napa? Nggo dandani Tatin kuwi. Wah. Kula arep dikeki sendok.
Heeh, sendok karo anu jenenge entong siji. Lah? Nek sendok nyanu tatin kok. Ora, kok sik tak urus iki. Kok nganggo entong barang maksudnya piye? Mbok aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Nek nganggo entong arep delendi. Maksude men gede-gede entong ki nak kae rak wis sendok kowe entong. Pak Seno ya kebacutan. Apa? Nek iki nyon sewu iki itu tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok Mbak Tatin gawa entong. Ya masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin ki wonge murka drembo. Oh, duwe entong, sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Pengen tak sekop apa piye? Sekop cengele wae. Wis kono sekop karo angkong do padu kono. Lah sekop ki Kuwi angkong. angkong ki wadah letong ki mrene. Lah kene nggo nderuki. Lah iki letonge. Oh, matur nuwun. Lah ya tak jarene pas. Ya, besok rasan dadak padha regejekan. Iya. Iki style kalau aja padha regejekan Nini. Ayo, Liwong. Ya, monggo diaturake yuk. Gembira. Ngapa? Dalange gembira. Dalange Pak jenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya Gecek cengelmu lho. Pak buka jajal dibuka rak padha. Ya beda. Jajal. Oh, kae semir murahan ki semir larang ya padaku. Ya beda. Ketok gemerlap ngono aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku arep metani wae. Ora mergone kaya Pak Seno kan kathah pinggalian, uga mikir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabat. Dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambutnya ra nggo mikir rak mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh ta? Lah iya ana sing ireng. Ayo karang wis tuwa. Aku ki wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50. Nek putih ki wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iki ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut gue mikir karo gue seneng kuwi. Sing rambut gue seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ora iso putih. Ra iso putih. Rambut kok gue seneng-seneng Mas. Kan iki gue mikir. Leman Rambut sik. gue mikir. Iki tinggo mikir. Ana rambut sing marai seneng apa piye? Idep. Idep ki rak nggo nyawang sing barang apik-apik gue seneng to. Ora Ora putih, putih. ireng. Lho. Lah idep terus Lah idep. Nah. Ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, Enak kene alis, idep, terus ana brengos, brengos. ana jenggot, ana simbar, ana wulu cumbu. Lah, wulu cumbu ki ora nggo mikir. Lah? Gue seneng. Kono kok cumbu. Lah apa? Ulu sikil. Lah nek ulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah Engko tak foto tak kirimke ya, Nduk. kan ngomong Kok ya kabeh kok didetelke. ya men cetha ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, Brengos, idep, alis, simbar. Nek nang basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Oh, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Oke. Permus.
Nek jane nek gelem goleki nggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Lah nggih. Bringos, idep, alis, simbar. Kelek iki mesti ana ming ora do diapalke. Terus Aku ngerti aku. apa? Nek tak omongi. Aku ngerti ya wong dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalahi kekuatane nang nggon rambut kelek arep ngucapke piye ra. Nah aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo wis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nak ndulure kelek kuwi mudeng aku. apa? Nak dulur. Mimin tak cempolo sirahe modar. Kowe sing bangsa nggo njewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Ayo apa nek aku leleteke ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono Ora kok sik bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggon jewowok. Nyun sewu. Mungkin dhek-dheke jewowok. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir ngene. Nek liyane ora. Iya. Alung tumindak. Yo, adeke. Ayo Mbak Tatin. Nganggo lagu Cendol Dawet iki nek anu nembang anu joget Tatin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget. Aku muni ayo, aku ngerti terus. Ayo. Ayo. Ndang muni ya. Lah situ. Ndang muni. Mah, Lah ngapa? mah ora usah. Oh ya, katiasane gedhe. Duncalke gendeng ora udan. Terus apa meneh? Liyane kuwi ana meneh lho. Ora ana. Ndang cuit ngono. Hei, Mah. Ya ampun kok Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun. Alah piye mosok Mbak Tatin. apa? Mbak Tatin mosok tekan nggo nolak udan barang to kowe gendeng. Lah nek ngene jenengan iso nggo tolak angin lho ya. Bener aku nang nggo telisir kok malah. Walah sapa iki mau? Kok dijere nggo tenda maksudnya piye? Mas Janu ta ngomong. Padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Ya, mangga. Dadi limongan. Ayo, Sakia. Iki jogetane beda iki. Iki model India. Deng Sakia. Ah, coba Pri di diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Anak aku diplekotho terus lho. Ya ora mlekotho. Ora mlekotho, wis tok saweran 100.000 ki ra iso nggone abot. Nah, Terus kapan? kudune totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Yang beda totalitas.
Tapi wis plolap-plowe ngopo? Zaman dhisik 50.000 direwangi koso tok ya. Lah, direwangi iso ngibadet kok. 150.000 kok ger arep endo, dia endo. Ngene sambat. Iya coba Mbak Apri. Duntak tak duduntak. Nano nano nano. Setia penari gurun pasir ternama. Oh Sakia, terpesona aku melihatnya. Hop. Mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki Nganggo melet men kaya kirek. Ayo. Ya. Nan. Wo. Ah. Yes. Wes, hop. Rasa oke. Wes. Tak bandem gelas lho. Wes. Iku ora kaya kirik mah kaya ula celolo. Ayo Tatin ayo. Ayo Mbak Apri. Wes, satae sapa Endo. Jaya Endo nyambut gawe kok ngedoli. Aku iki palsu kabeh. Singgane Pak Seno lewung tok ngene arep Endo. Kok kudu aku? Rajumbone tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan orang kan ngono ki lho. Ya totalitas ini mau gerakan ini dah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange nek ra dalange tak Ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning sinduke. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok, iki aku meng nuruti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Sabar ora. Saiki iki apa-apa penonton nggih pokok nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok njaluk duit sik. Nyambut gawe rung rampung kok njaluk duit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning dinei lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, njalukmu pira padake cah tipis. Ah, meng ngomong tok kok meng ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih ditisik ndo. Ya nyambut gawe sik ning menyambut gawe sik kok tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Ya kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune silak entel. Ora Endo ae arepan. Oh iki lakone Semar bangun SKE kok. Engko bar iki anggere semen blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Dilakon nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah. Sing penting kose kecekel. Ora masalah wong kene langsung tetek kok ya. Iso kena. Ayo mikir dalehke. Ya. Rasa nggo melet lho. Ra nganggo melet boten sederek. Nganggo. Bandem sandal lho. Kok bandem sana. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin. Mamine semar nganggo dolosor bareng lho, Mbak. Gak aku meng 100 lu melet barang. Iya. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo. Dilat lho kowe. Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilat iki kok sing banyake kono lho. Dadi kelingan masa Kire kejayaan. ya tak dilatih kirik mburi kono ya. Tatin iki mbok gak Ngapa lho? sabar ya, Dek. Ndak lali, ayo. Ayo. Arep nyelamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Dia nek gah melet menjuntai. Ya. Oh, iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Ya. Aku gak melet lho, aku kok ndak. Gedhek to? Melet boten? Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo Nek iki ra. aku gak aku nek melet. Ora apa-apa kok. Yo wis. Pilih aku joget apa pira? Pilih aku joget apa pira? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti terus munggah ra gelem joget, piyai semene getun kabeh karo kowe. Nek sing do nonton streaming ki nang angkringan
HP-ne. Katine mengkon melet kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banting. Lah ngopo? Tatine gelem melet. Lho, malah korbane akeh to. Gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Mah aku nek melet gah yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Lho. Ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh, iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis ge rampung ki weh. Apane? Silak waktunya jam 1 kliwat lho iki. Aku iki ngedep jam gede luwe gede kira ngono. Rasangku melet gak? Gelem ya kok. Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Bisa yo wis gek. Kita Mbak Lu ngene. Iki aku melet lho wis Sen. Dawa banget e. Ayo, sik, hop, siap sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu. Wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki isih nak-sanake sarukan iki. Saru banget. Yo. Na. Melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Heh? Wis melet kok ditutupi. Na. Melete yo. Pisan. Hop. Iya. Piye? Ra ora ta? Hah? Ra ora lek melet. Ora e. Ya wis rasa. Ya. Arep ero wong ilatmu cawang. Ulah sendok ya. Wes ya, aja ngopo aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Mah melet tok wae. Ya. Hah? Ya. Ya melet tok, ya. Aku gak mau. Kok tenan dhewe ilatku. Ayo mengilat kok. Ya Wah, Cantik, sok cantik mung iruh ilate didelok wong kok lek isin aku kabeh tak ketokke ra apa-apa kok. Pergene kok. Sok cantik mbok wong iki sing demen sedekah. Wong ilate ketok kok isin. Ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa aku meneng. Wis ya. kabele kuwi. Ya. Ya terus ki yo. Nano. Sabda kita. Awas, yo. Ya Bora. Ya pora. Sapa yang meni ya pora? Ambo. Egol. Lah, Sapa-sapa kok tok arani lho. iya maksudnya kok nganggo ya pora ora. Ayo men kok ya ora. Gathukane ya ngono kok. Ya iki pun nggih. Wis ngono. Ndi jare nambahi? Apa? Mangke. Ayo aku tambahi apa wis senengane ora. Ayo gak wis ndak jaluki dhuwit. Ayo Mbak Elisa. Yo katuran jumeneng monggo. Mbak Elisa karo Salaso. Yo. Sinden sing lagi ngetren yo. Ana ing medsos. Iya. Matur suwun kok pundakmu tok kae wuh barang ki men ngopo? Ini bunga. Biar berbunga-bunga kaya mantene ya ngene iki kudune. Ben ceria cerah mewarnai Indonesia ngono lho. Amin ya. Anjen bener. Sampeyan dikersaki karo Pak Haji Yuswanto. Pak Yuswanto iki. Supaya dijak Mbak Elisa aja nganti keri. Oh iya, ya. Ora apa-apa mergo ya lagi apa jenenge lagi dadi kesenengane warga masyarakat kok ya nok. Ya. Iki piye kowe penemumu? Mbak Lintang Kairo iki mau biasa. Luar biasa to. Nggih hebat sanget Mbak Lintang nik sih cilik titik
Mik ya wis iso jineman, kutut manggung ya pinter. Wah wis jelas sesuk gedene wis sugih ya, sugih kawero. Sugih duit barang. Ditelateni nduk ya. Apa? Ditelateni. Ditelateni. Ya, le sinau budaya Jawa ditelateni. Sinau budaya Jawa bene. Ya, kaya Elisa kuwi telat le sinau budaya Jawa wis telat. Iya. Wis gegeden. Hah? Wis gegeden. Ya ora apa-apa. Tapi tidak ada kata terlambat kok sinau budaya kok. Ya bener. Sesuk ya ora apa-apa, saiki ya ora apa-apa. Heeh. Matur suwun. Jen iki kula ajeng derek Mang Ayu Bagyo nggih Pak Yus nggih. Selamat kakak mempelai berdua Mas Irwan kalian Mbak Sari. Amin. Pangapunten wau mboten sida cendol dawet. Karepe nggih ajeng ngeten-ngeten kula tapi nggih mboten sida. Kok ora sida ngopo? Kula pun nunggu waune kalih Mbak Ika wis dandan timik-timik. Mas kula ajeng pentas pun matur ngaten. Lah kok ora dipentaske? Mengke nggih Mbak tasih jam 8 terus mlebu meneh. Oh. Terus ra diundang-undang sidane aku melu joget, melu nyawer mau. Ora sida nyanyi malah melu nyawer. Dadi melu penontone. Nggih. Matur sembah. Tetep nyanyi kok, Pak. Iya, heeh. Si niki arep ngaturke apa kowe? Iki pamundutan werna-werna lho, Sa. Iya. Napa mawon? Lagu Blitar sing nyuwun Pak Haji Yuswanto. Ya, kowe kudu iso. Iso ora? Nggih, Blitar niku wonten Blitar saged Blitar. Iso. Sesideman nggih wonten. Terus kowe mau iki ana kon fragmen kowe kon gandrung aku ayo. Gandrung Pak Seno. Heeh. Oke piye kok? Mengke kula nyuwun pangapunten riyen Bu Agnes nyuwun pangapunten niki namung ten panggung nggih mengke menawi kula boyok bajul lipun Pak Seno niku namung ngapus-apus. Maksude piye kuwi? Hah? Maksude piye? Kan nek gandrung kan berarti aku kan gandrung to, etok-etoke jatuh cinta to. Iya, padahal aku ra gelem jatuh cinta sakit Jatuh cintai sakit? Yo sakit no. Mergane ngopo? Yo nek loro cinta ki ra ono BPJS -e. Nek loro biasa ngono ono BPJS, nek loro ati ngono ra ono sing jamin Pak. Oh, ya mbane kowe sprene ora payu rabi ya ora gelem. Mergane ora tau. Iya. Ora rabi-rabi mergane wedi karo cinta dadine ya. Ya, supaya iso rabi kudu kenal karo cinta kok ya. Kudu kenal ya, Pak. Ha iya kudu wani cinta. Iya. Kowe engko gandrung aku ora apa-apa wis. Nggih. Cinta tenanan karo aku ya ora apa-apa. Ya engko dijajal ya. Nek nganti engko sapa sing petuk sikian ya. Iya, wis ora apa-apa ora usah kuwatir bojoku yahine iki lamur. Iya. Nanti ndelok streaming ki ra cetha. Iya. Blitar sik diaturake. Ya, lagu Blitar diaturake monggo. Alon-alon kok lagu Blitar. Pak Haji Yuswanto iki asline saka Blitar, sak kulawarga iki asline saka Blitar no. Oh iya. Mula nyuwun lagu Blitar, Dek Neng Awi wingi ya nyuwun lagu Blitar. Ya, monggo diaturake. Ya, alon-alon, Cok. Lagu Blitar. Ya. Monggo. Ya, Mbak. Beli. Bawa napa langsung? Langsung niki. Langsung ya kena nek kowe iso bawa ya apik. Ya. Nggih langsung mawon nggih. Nah, ra urung ya ming langsung kok dadak tantanganmu kaya ya wae. Iya. Ya, mangga. Saben bengi. Piye kok ora gek? Nggih, sekedap. Blitar kutha cilik kang kawentar dipeni gunung kelut sing ayokmi Blitar jaman Jepang tekempan peta bronta sing dipimpin Sapriati
Matur sembah nuwun. Nah, kowe wis mulai mundhak kepinteran wis mulai mundhak ngono kok. Iya. Mundhak nggih. Lah iya, lah tembangmu mbiyen paling ora ming podang kuning ngono. Sing tok nggo paitan ming podang kuning saiki wis gelem sinau tembang Blitar. Nggih. Iya. Sae niku tembangipun pelanggo sinau sejarah ya Pak soalene. Kok iso sinau sejarah sebabe? Kan dari tembang Blitar ngerti ceritane Beta Brontak Supriyadi ngerti, Soekarno ngerti, Majapahit ngerti. Oh iya, ya apik kuwi perlu dirapalke. Ya. Tembang Blitar. Mergo Pak Haji Swanto kuwi anu asale saka Blitar. Saking Blitar nggih. Mula nyuwune mesti tembang Blitar. Mulane mesti tembang Blitar. Ya. Iki sih ana sing disuwun Napa Pak? Lagu Sesideman sing nyuwun saka sik tak wacane. Ya. Saka keluarga alumni Universitas Jember. Oh iya, karo Kavisip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Oh iya. Diaturake dhisik. Sesideman. Karo aku tak toto-toto arep tok gandrung ki aku malah gembrobyos. Iya. Lah kenapa kok gembrobyos? Lah nek ketoprak iki rak ya apike suarane alus. Nggih. Punten dalem 1000 Ka Mas ketoprak kok suarane ting klothok ora karu-karuan. Petep-petep kepecek-kepecek. Iya. Lah ya ora kepenak dirasake. Iya. Ditembangke sik. Tembangke sik Sesideman. Ya. Kaya ngapa? Heeh. Wiwitane anderek sang pekek Priya bagus kang ngolah budaya sowan menyang kutha gedhe
Apa toprak iki engko diganti sa? Ganti napa? Diganti gandrungan sinden karo yoga ning sing suami istri tenan. Sinden. Derek mawon kula. Oh, iya iki mesti apik. Mergane asline sing lanang ki ora seneng. Oh iya. Heeh. Sing lanang wis ora seneng, sing wedok ya wis ora patek seneng ku ora apik malah. Iya. Jenengan mboten sida kula gandrung meratine. Aku gila ya. Kok nyesel lho. Hah? Engko nyesel lho. Ora. Iya. Aku wis arep mangsuli wis bingung sik. Nek sing wedok omongane kaya kotek-kotek ngono ya. Iya, mangga. Bendera terus kayungyon selendang kuning kang sangking bukir Enak. swara kurang pramana ning wasis angung rom marang bendara Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Patenono timbang kepisahan Selesta tarewangi samutono lawan kula liwat kincanging alisku wasahang landang hatiku nadyan mus ling serius waku aku isih mampu nglateni slahmu kok kowe bocah gunung nadyan bocah gunung ketuwongan riko jiwa ragaku kurang kehormatan memprong rukun ngadepi Neno urip ana kutha gedhe kowe tak tuku
Ya Gimana, coba tak kentongi. Kowe dapukane Suminten aku Den Mas Broto coba. Ya. Oje. Apik ora? Nek ora apik engko ganti lho. Ya ora apa-apa kan dalang manut dalange, sutradarane kan dalange. Ah, Nek iya. arep pemainnya diundur diganti ya ora apa-apa ditarope didoge sike terus diganti. Ya ndelok sik suaramu kaya ngapa mergo Sik. ketoprak ki identik dengan kesenian Jawa. Mula suaramu dialus-aluske aja nganti kagok kaya ngono. Dialus-aluske saiso-isone. Iki Ayo. apa to isih asline ketoprake arep apa judule apa? Kowe gandrung karo aku. Nah iya, apa lakone apa? Lakone kowe Suminten. Heh? Suminten. Suminten kok Suminten? Ya, Suminten edan to? Nah iya kan berarti aku edan. Ya. Ya kowe. to? Ledan mengko nek wis aku moh kowe edan kok ora durung-durung wis edan ternyata tak dusi. Iya. Ja. Yo. Mangga tuduk. Nah. Saka kene ya etok-etoke. Ya. Tok. Den Mas Broto. Aduh. Den Mas Broto. Den Mas Broto Seno Weryono Broto. Sing tak tresnani. Sik, aku wis gila sik iki. Ya ora apa-apa. Aku kok Broto pertama iki ora edan ngono kuwi pertama Den Mas ketemu. Aku rasa ngadeg aku nang kene wae nek ngadeg ndak ora sopan. Ya, berarti aku nyedaki. Den Mas, heeh. Omong-omongan. Terus Ki aku aku- tresno kali panjenengan, aku moh. Saka kono sik. Iki cari kok nyedaki. Kono sik. Baleni. Baleni So sik. dok ya. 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 Yo, dok meneh. Wah, ya iki iso ambruk panggunge nek acarane ngene iki. Ya, tuduk. Nah. Alon-alon ya iki. Le mlaku imit-imit ngono ya. Ini Suminten ayu. Tuduk. Den Mas Broto. Iki ora pangling kaya Saminto. Suminten. Hah? Suminten. Heeh. Kok ngerti nek aku Suminten? Aku rak wis tepung karo kowe to Suminten. Apa wis tepung? Iya, wis tepung. Tepung tenanan. Wis Durung. Masa wis tepung? ngandel ora. Apa tenan kowe wis tepung karo aku? Ha nek Kok kowe ra gelem ngematke mataku? aku ra iso mengo Suminten mergo iki kelire nang kene. Nek aku mengo rono, aku engko dukani para pinisepuh. Mergane apa? Mergane aku wis nek ora mengo kok kayane eman-eman. Nah, mumpung lho iki aku Suminten iki anake Warok Siman sing wis ngusir warok-warok sing ana ning kene lho. Warok sapa? Warok-warok kabeh kuwi Ayo, bolone bapakmu warok sapa? Siman. Seko Siman. Ngawur banget. Warok kok Siman iki warok sapa? Ya kowe googling saikine. Malah iki uduran Suminten. Iya. Mas Broto. Piye? Aku ki tresno karo kowe saestu. Aku ra iso nglakoni Suminten mergo aku wis dijodhokake karo si Cemplon. Anu Cempluk. Heeh, Cempluk. Kowe dicodhokke karo Jempluk. Iya. Kae Warok, kowe anake Warok kae Guna Seco ya. Iya. Kok ora karo aku? Jarene kowe iki kowe dijodhokke karo aku lho. Jare sapa? Jarene bapakku. Kuwi rak ming ngakal-akali bapakmu. Nek aku ra iso rabi karo kowe. Tenane. Mergane apa? Ya kowe iki kejaba nek ayu ning awakmu kuru kaya ngono kuwi tanpa daging kaya ngono kuwi. Kuru kuwi saiki ya Broto.
ora kena nggo gocekan. Nek diteladeni iso lemu. Piye? Nek diteladeni iso lemu. Sing arep lateni sapa? Ora bakal iso. Wis pokoke aku ora gelem karo kowe aja ngoyak-oyak karo. Iki mergane kowe kudu reti ya Broto. Saiki ki anake Pak Yus kuwi wis coblosan mosok aku ya golput terus. Aku ki rong payu-payu. Kowe kudune gelem karo aku wis ayu aku berpendidikan tinggi. Aku nek kon rabi karo kowe emoh, nek kon nyoblos aku gelem. Heh? Nek arep nyoblos ya kudu rabi padake. Lho, gene kae pemilihan kae ora rabi ya nyoblos. Oh iya ya. Heeh. Broto. Piye? Aku kuwi deloken rambutmu. Rambutmu warnane apa? Deloken rambutmu warnane apa? Rambutku pancen wis putih mergo aku wis tuwa. Rambutmu putih petak kuwi artine padha karo kesucian cintaku padamu, Broto. Kowe kudu reti. Kowe duwe 2000 apa ora? Arep tok nggo ngopo? Aku arep nyilih, tak nggo memarkirkan hatiku padamu. Broto. Wah, iki kata-katane suminten milenial iki. Njaluk dit 2000 barang nggo markir atimu ning atiku ora ana tempate parkir. Apa ora ana? Ora ana. Wis dinggo liyane. Nek ngono aku tak nyilih kabel wae Subroto. Nggo ngopo? Tak nggo nyetrumke atiku ning atimu, Broto. Piye? Apa aku kurang lek kumbajul awakmu akeh nyemprot iki? Aku tetep ra iso nglakoni. Aku tetep emoh. Kowe kudu gelem, Broto. Oh. Kowe reti apa ora nek ana 3 hal sing dicaluk karo misalnya aku ketemu jin ngono ya. Heeh. Aku dikon caluk 3 permintaan. Apa? Kowe ngerti sing tak caluk apa? Apa 3 permintaan? Kamu dan kamu. Kowe kudu gelem Subroto ora ono lanangan liya sing tak tresnani kejaba kowe Subroto. Kok sikik ketoprak kok nganggo lanangan kaya bebek. Terus apa nih? Ayo ana piyayi ngono kok lanangan. Piyayi Priyantun, lanang jaler. Ah, ngono kuwi kok lanangan kaya apa wae. Iya, kaya kewan. Coba nek pancen kowe seneng tenan karo aku gandrungen. Kanggo apa? Nganggo montor. Montor. Ayo nganggo tembang kok nganggo. Nganggo tembang yo tak tembangke yo Broto. Iya. Sapa reti nek tak tembangke kowe dadi tresno karo aku yo. Sapa ngerti? Yo. Coba. Ahem. Memanismu. Wis kulino krungu aku kuwi. Terus ganti apa? Kudune kowe iso nembang sing aku urung tau krungu mbok menawa aku iso keperanan atiku. Kuwi sinom grandel. Nesmu angu jiwa. Apa kira-kira? Ayo coba mikira. Biyen aku cek betah, suwe-suwe aku mlumah. Suwe-suwe kowe ngapa? Mlumah Broto. Apa kowe njaluk lagu apa Broto tak nyanyekke Broto? Aku njaluk lagu Gerajakan. Gerajakan Banyuwangi kuwi gandrung saka ngendi? Loh, iki pamundutan lagu kok nek kowe tak neng-nengke iki engko saya suwe-suwe kata-katamu saya ora jelas. Aku ya saya bingung. Ha ta? Berarti saiki arep Gerajakan Heeh, sing nembang ben calon garwaku ya kuwi Cempluk Warsiah. Cempluk sing ngendi wonge? Kae sing nganggo kacamata kae. Tak tekani. Plok Cempluk Warsiah rupamu ra sepiro ayune. Kene tak delok kadedayanmu. Apa luwih pinter kowe saka aku Cempluk Warsiah Warsiah maju kene. Warjudi. Warjode. Cempluk Warjudi. Yo. Kowe sapa? Motor. Kowe ra kenal karo aku. Awak dhewe padha-padha anak warok tapi kowe ra kenal karo aku. Ora. Aku famous lho ning Instagram ono, Twitter ono, ning WhatsApp yo akeh. Kowe ra kenal Facebook apa? Hah? Famous ki panganan apa? Famous tuh terkenal. Kowe iki ya cemplung desa banget sih.
Kowe kudu ngerti Instagram. Apa? Ketoprak kok Instagram cara ngendi? Iya. Ayo karang sing dadi ketoprak wong modern dadine ya Instagram karang. Iya. Den Mas Broto. Piye? Iki sapa? Ambo aku ya ora ngerti kok. Oh, pura-pura tidak kenal dia. Sok cantik. Emang cantik dari sononya. Semua dunia mengakui. Elisa harus salah. Salah. Sapa jenengku? Suminten kuwi ayu. Kowe lupa ingatan, heeh. Hah? Iya, aku Suminten Ki Ayu. Kowe kok iso dadi bojone Broto? Hah? Iki mbok ngaca. Nggih? Ngaca. Wis bendino. Ngaca. Wis bendino. Nah, Terus ngopo nek aku ngaca? deloken to. Karo aku jal, bandingno. Sapa? Broto. Piye Den Mas? Wah, ayo milih cemplok. Wis ngirit kasur. Duwe bak. Cemploke njaluk dibanting. Dadi kowe karep di rabi karo Broto mung dadeke kasur. Ora apa-apa, empuk. Lho, embang kowe lho. Apa aku? Aku ki cantik ya. Model internasional. Cover girl. Kulintang darat. Apa kuwi? Kurus, tinggi, kutilang kok kulit. Gawe singkatan ngawur. Kutilang darat. Apa kutilang Kurus, darat? tinggi langsing. Apa nek Dada rata. Jangan apa nek data rata? Apa nek apik sing ra rata apa piye? Lho, ya jelas sing berisi nang sing apik. Kandhane ya. Lho, jenengan seneng sing berisi napa sing mboten? Wah, aja takon. Iya, aja takon perkara kuwi, aku saanane. Saanane kok aku ra gelem. Wah, Broto iki pancen tenan. Wis si Ayu mbek nembang Le Padungko. Iya. Oh. Ben gerajakan pamundutan saka apa iki mau jenenge? Visip keluarga alumni Visip Universitas Jember. Iya. Nggih. Mangga. Dibawani mboten? Bawane gelang alit ra apa-apa. Iya. Mambiat mayun paman. Tak akoni pancen apik suaramu cempluk. Berarti aku kalah. Yen ngono aku tak golek Broto liyane. Mas Broto! Kowe entuk Broto liyane iki piye iki? Hah? Lah nek kowe ngambruk kono ya aku ngambruk sapa? Piye? Kowe jare jaluk kae. Elisa ya pinter sing dimbruki bojone Gimana? Ayu. Kamu pilih siapa? 1 atau 2, pilih ini apa dia? Ngambruk iki. Piye? So dibanting tenan aku. Cah nekat e. Ayo sini. Kamu iri ya? Kamu senang ya? Bunga ya kamu ya? Bunga dia. Ganti rasa. Rasanya gimana? Gimana rasanya cempluk? Sakit kan? Enggak. Enggak. Ya jelas enak aku ya. Kok enak kamu? Lah ya jelas empuk aku kok. Dimbruki Elisa kaya dimbruki rongsokan. Nah, Iya. Klorak. Iya. Ora apa-apa. Ya terus Mbak Ayu. sawarane gending belam biangan nyerah nuswan toro
Wara-wara. Oh iya. Iki mau pancen tak sket nggo ngiringi aku kok jleng wara-wara. Untuk penonton yang hadir malam ini nonton pergelaran wayang kulit di Balai Citra Suara Radio Madya FM disediakan makanan gratis. Ada nasi jotos, soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis dengan catatan ngantri dan tertib. Oh iya, wah, yo. Nasi jotos iki bar mangan mesti bitu-bitu raine. Iya. Karo soto ayam, bakso, pecel, tahu petis gratis, ngantri dan tertib. Iya. Cekap semanten woro-woro. Banyu. Banyu. Wangi. Kulon. Ugi sugeng rawuh kagem Bapak Wakil Bupati Madiun Bapak Hari Wuryanto. Oh iya. Sugeng rawuh. Mangga. Tanah India kumeliaring taman Sarinuswan Toro. Ya, mangga, yuk. Ebram jangan kumelaring taman Sarinuswan Toro. Ebram jangan kumelaring taman Sarinuswan Toro. Belum jangan desa sadang wis ojo. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis terang. Ake praara kaping pangerti pake biru ora. Pake gede pake nempes umpan sekarang ira. Belum jangan desana susah wis tak ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis terang. Ake praara kaping pangerti pake biru ora. Pake gede pake nempes umpan sekarang ira. Ya, Mbah. Disaut karo Elisa. Lah ya iki Suminten karo Cempluk bersaing kok. Ya. Ya saiki genti. Mbak Ayu, Mbak Cempluk, monggo diaturake. Yuk.
matur sembah nuwun. Ya. Manjing ngene nganggo kita apa ana kawan. Weruh ora, Gong? Weruh. Kaya lampu klip. Terus langsung manjing ning awakmu. Wah, yes iki. Wong iki nek nrimo lelakone sarwa ikhlas, sarwa sabar, lho, ora gleleng. Entuk wahyu pamong sejati. Luar biasa. Biasa di luar. Iya. Nyenengke pokoke kowe terus. Iya. Lah terus kula le ajeng. Sik, Truk. Gledekane liwatne. Heeh. Kok wirawiri iki bakul apa ya ora ngerti aku. Terus anggen kula ajeng males ngudi tuwuh lara wirang kula kalian Bathara Guru, Petruk lawan Bagong. Kita padha megenga napas, ulun ing bakal nyebda lawan jeneng kita apa ana kawan sakarone. Wujudipun menapa ulun? Wis kita manut lan panjenengan ulun para kan Petruk. Gunjang ganjeng langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung sigra megeng napas Panakawan kekalih tanggaping gati Sang Hyang asih prana eling-eling jawata sak ciptane dadi sak sedyane ana ilang wujuding Lurah Petruk sumangga Lurah Bagong Satring Madukara miwah Satring Jodipati dadya kaget kadrakasan iki Lurah Petruk kantong bolong wau. Gonceng langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik kita wis salin wujud Panakawan. Kula wujud menapa ulun? Petruk wujud Raden Janaka Werkudara utawa Bagong wujud Raden Werkudara. Waduh. Truk. Delokna aku, Truk. Wah. Ngopo kok gembos bane iki? Werkudara iki sing duwe mesti muring-muring iki. Kae Werkudara apik-apik kok minggo walikan Bagong. Diamput kae ngene. Panakawan wonten dawuh kita wajib nganggo ukarane Arjuna apa dene Werkudara. Werkudara sak suwene uripe ora nate lungguh ngisor. Lungguh dhuwur, Gong, ngadeg, Gong. Ane kleru. Sudu, ya. Arjuna wonten maring dawuh pukulun. Yen Petruk memper merga suwarane tiru sapa-sapa bisa. Arjuna wonten maring dawuh. Raharja saprapta kita tansah pinaringaning kawidadan. Niring sambi kula kepareng kula ngaturaken sembah
Semengkeming pangabekti kula kunjuk ulun. Wah, durung. Ngampet ambekan ket mau. Werkudara. Kok kaya truk ngeremak jek. Werkudara. Aku nyebute piye, Tru? Kakek Wenang. Kakek nenek, Kakek Wenang. Kakek Wenang. Ora Jawa. Wah, iso jeblok wetenge, Tru. Dampet wis dadi dapukane dhewe-dhewe kok. Padha raja sak prapta kita Werkudara. Sapi ayungane gawe dadan. Der ing sapi kula. Wah, kakek nenek di mana? Wah, sembrono gong. Wah, sudet. Iya. Ngarep nyudet wae mingan. Kita ulun nutus mekaten Bu Ulun, mekaten. Ora mekaten. Werkudara ki ora basa. Iya lali. Mbok kongkon menyangeti kakekku ora budal numpak opo. Ngene wae, Gong. Piye? Kowe ora usah omongan, aku sing omongan aku ndak ketara. Wes. Role. Aku arep kepengin dadi artis kok ora entuk omong. Ya ning ngomong ning sithik-sithik wae. Ha iki nek kowe omong konangan kayangan walah ngrekoso. Budalo marang kayangan Suralaya. Wah. Jlamprong. Jlamprong kok jlamprong. Jlamprong. Wonten dawuh Kakang Mas. Didhawuhi budal nang Suralaya. Ayo padha budal saiki. Kakek Wenang. Aku njaluk pamit. Nggo momiti lambutmu iki wae. Njaluk pamit kok njaluk pamit ora. Apike kowe wae terus sing ngomong aku ora kleru terus. Naitira mekaten Bu Ulun kula nyuwun pamit. Surtiti ngati-ati. Duga-duga digawa. Kebat kita budhalo kapokno Bathara Guru nun ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Arjuna. Wis ayo gek menyang kok dadak suwuk barang iki. Gawu gong ora. Wow. Werkudara kita arep ngopo? Sepisan. Aku njaluk pangestu mergo pegaweanku ora baeng-baeng. Adu arep karo Ulun Sang Hyang Bathara Guru Kakek Wenang. Iya, ulun pangestoni kita ora bakal kalah kelawan Bathara Guru. Begitu. Iya, Werkudara. Jaluk pamit. Wah, tak matek aji bantuk Bantawus. Brahma Kumbar. Jaluk pamit Kakek Wenang. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik eling suarane sing gedhe. Iya. Aja nganti malik cilik mengko ndak kunangan. Iya, aku nek malik cilik. Nek wis rampungan. Biasane malik cilik. Aku njaluk pamit.
sabar ora. Aseme kecemplung ya aku. Mobang wangaruna kadinetraning angga rapuh rengkanikara sageter kinidunganing kung lirwowo sing pinipan coba petoking ayamana guru aku sing teka. Oh, Mas Tunama sidam skaring bawana langgeng Kakang Ismaya ya. Wonten menapa Kakang dene jeng ngandika Kakang Ismaya rawuh wonten ing Kayiwangan? Nanjihke karo anak-anakku sakarone. Atmajanipun Kakang Semar ya. Sinten Kakang? Lah kok dadak tambuh apa ora tekan kene anakku? Petruk karo Bagong. Sing tak utus nyuwun ngampil ya kuwi gamelan Lokananta. Gamelan Lokananta tak silih sedhela wae ning Karang Kadempel. Lah ming tak utus supaya nyilih gamelan Lokananta lah kok dadi anakku sakarone ora bali iki do nendi. Anakku sakarone ora bali kuwi do menyang endi? Nuwun sewu. Kakang Ismaya sampun ngantos kejoting penggali kula badhe walaka. Iya, kowe arep jujur piye? Sekawit Petruk kaliyan Bagong panci sowan wonten ing Kayiwangan. Nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nanging trekahipun Petruk kaliyan Bagong ing nilar tata krami. Wekasan kula yumutaken boten ngego tumunten dados dukanipun para Jawata anak-anak kula sedayanipun. Boten tarimah menawi Petruk kaliyan Bagong tumindak boten mawi tata krama lan unggah-ungguh wonten ing Kayiwangan. Tumuli lajeng dipun rangket dening para dewa anak-anak kula ing kapandhegan ingkang putra pun Bathara Indra. Sedaya sami nyuraosaken sarta munjuk atur ngersanipun ingkang rayipun Manikmaya. Kelepatanipun Petruk kaliyan Bagong menika sampun boten saged dipun paringi pangapunten. Kedah nampi paukuman dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Dene putra-putra panjenengan Petruk kaliyan Bagong sak mangke sampun mapan wonten ing kawah Candra Dimuka. Lah kok iso piye kuwi? Suram-suram tiwangkara kingelir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu
kumel kucemrah nyomaratani ing Petro Bagong kowe lah kok ora kenyono-nyono ora ngimpi apa-apa kok aku kelangan karo anakku sakarone Petro Bagong matimu ora mati siya le kowe mbelani karo wong tuamu ning apa Semar ya ming arep meneng wae nek anakku loro dadi korban nggonmu mung kepengin nyuwun ngampil gamelan Lukananta kowe nendi le anakku Petro karo Bagong Astuna Sidam skaring bawuna langgeng iki kaya wayah ulun panengah Pandhawa Arjuna kasinggan mekaten mulun kula ingkang wayah pun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya ulun tampa pangestu ulun tampanana Janaka kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan Werkudara padha raja sak prapta kita Werkudara padha raja sak prapta kita. Guru kakekku aku aturake basaku atur iya Werkudara ulun tampa pangestu ulun tampanana tak gegem tak nyetune apa ta wigatine jeneng kita sowan ngabiyantara bul tembang rawat-rawat bintombok bakul sinambi wara Kakang Semar badhe gadah damel inggih menika ngresmekaken papan ing mapan wonten ing Karang Kadempel papan panginggaring-garing penggalih para kawula tumuli utusan kaliyan atmajanipun Kakang Semar inggih menika Panakawan kula Petruk kaliyan Bagong nanging nggo sepriki Petruk kaliyan Bagong boten wangsul dhateng Karang Kadempel pukulun menawi dipun keparengaken ingkang wayah pun Arjuna cemadung dawuh Panakawan Petruk kaliyan Bagong sakmangke mapan wonten ing pundi yo Bathara Guru kakekku mula waksulana pitakonku Petruk karo Bagong endi Pancen Bathara Guru ra iso menehi keterangan liwat surat keterangan sing ditandhatani karo Pak Duko aku ora nrimake Arjuna wonten maring hadap kita ulun Jarwani adine Jarwanto nyuwun pangapunten pukul mbok menawi Kakang Mas Werkudara menika medal repat kepanasan kenging walating kadewatan ngendikanipun boten kados adat sabenipun ya kaya ngono kuwi wong kang ora duwe tata krama mesti bakal kena walating kayiwangan wah aja atun bisa apa kuwi jenenge
Aja wantun bisa nyucup. Ngucap Kang, Ngucap. Dadan aku liwat bakal marsal karo dadi bayi. kita omong apa? Wah, Bathara Guru kok kupinge dipresake. Ora krungu omongane tik mencap. Arjuna wonten paring adhawu, aku tak guneman kelawan jeneng kita wae. Rumangsa ora dong lamun guneman kelawan Siwerkudara. Bareng paduka pukulun. Kita ulun jarwani. Lamun Petruk kelawan Bagong samengko wis mapan ana ing Kawah Candradimuka merga ulun ingkang paring paukuman, ulun cemplungake ing Kawah Candradimuka. Kakang Mas, sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar Kakang Mas. Kakang Mas sabar. Sabar kula aturi sabar. Kula aturi nyiram mawitir taning kesabaran. Wah. Ora ana babar pisan. Yen to Petruk karo Bagong dicempluke nek kolam renang. Kawah Candradimuka. Gugu arepe dhewe. Kakang Mas kula aturi sabar. Ulun mboten nginten menawi paduka mentala dhateng Petruk kalian Bagong. Ing mekaten kula mboten narimakaken menawi paduka pukulun mboten paring panggesangan kalian Petruk kalian Bagong sampun mapan wonten ing Kawah Candradimuka. Klilan ana kula badhe ngamuk wonten ing kayangan. Wah, aku ya arep ngasur. Ngamuk. Aku ya arep ngasur nek kapun nek kayangan. Wah, udet-udet. Kuku Pancalaka mbodadine Bathara Guru. Werkudara, Janaka, yen kita arep wani kalian panjenengan ulun, kita malah keluputan Ora perdilu. Kakang Mas, piye? Kula suwun panjenengan kendhelke mawon. Pangendika panjenengan klenta-klentu. Klera-kleru karo kene sapa? Kula aturi kendhelke mawon. Wah. Aku nesu. Inggih kula ngertos. Kula tetep badhe nyuwun supados kula dipun cemplungaken ing kawah. Yen kita njaluk cemplungke kawah, apa kita njaluk ulun sirnake? Wah, gage. Aku sirnano babar pisan. Kula atur nyirnaken dhateng Purn Janaka, guntur geni guntur angin sirnakna Janaka lan Werkudara. Janaka, Wonten dawuh. iki apa iki dewa kok dolanan kembang api? Menika guntur geni guntur angin. Kula lan panjenengan Kakang Mas mboten menapa-menapa kenging guntur geni guntur angin. Wah. Wow. Kakang Mas wahipun sekedhik mawon. Wow. Ketiban Cestri Sula. Ora ati. Aku dilindungi Cestri Amin. Dewano regane katiku Mara mati dening aku kowe. Janaka lan Werkudara. Nako dadi kita digdaya Janaka Werkudara. Tiyang boten lepat menika boten badhe kenging pusaka menapa-menapa. Wah, wong dodol kupat ora bakal kena pusaka apa-apa. Kakang Mas ngendika menapa? Kowe mau apa-apa? Tiyang boten lepat. Waduh, krunguku wong dodol kupat. Saya esuk. Ora ana kegumana musik, ora paning aku kejaba mung tumpukaning sego. Kakang Mas menika werna-werna.
menawi kula mboten saged nyirnaken dhateng kula paduka ingkang badhe kula damel lengser saking Silakanda Waru Binangun Pukulun. Ludira kawang-wang gegono bang sumirat ing Petro kowe tak kongkon malah tekaning pati. Bagong sapa sing arep gawe panglipuring kawula sakarang kadempel. Monggo kowe sing ditresnani wong sakarang kadempel Bagong. Wah Petro ora nyono kowe tak gaweke beskap tak gaweke blangkon malah mbok nggo sangu mati. Bagong kowe kok mati kok nganggo training tok. Aku piye iki ora duwe kanca? Kancaku ming gareng. Iki kepiye? Semar ora iso urip nek ora ana Petro ora ana Bagong. Aku tak melu nyemplung ning kawah wae carane. Kakang Semar. Ngapa kowe? Kowe wong jahat. Kowe wong wengis, kowe wong ora duwe rasa kamanungsan. Mestine kowe dadi dewaning dewa iki ngayomi karo titahmu sak jagat. Lah kok dadi malah kowe mateni wong tanpa dosa. Dosamu mbok gembol, mbok indit, mbok kempit. Apa rumangsamu sesuk ora ana sing ngadili karo kowe? Eling Manikmaya. Panguwasa tungganing jagat ki mung Gusti ngakarya loka. Mongko kowe iki dadi makhluking sing gawe urip. Apa rumangsamu kowe tumindak ala kuwi ora diitung dosa, tetep po diitung dosa. Kowe mateni anakku Petruk, mateni anakku Bagong. Utangmu sesuk mbok saur karo sing gawe urip kapok kowe. Wis ora usah dadak kowe nyanak-nyanak karo aku. Aku tak nyemplung ana ing kawah Candra Dimuka. Aku ora iso nek ditinggal Petruk karo Bagong. Atiku ki dadi wong tuwa lara. Atiku dadi wong tuwa kudu piye lek arep nglakoni. Kowe wengis, kowe Manikmaya, kowe jahat, kowe destva ning watakmu candala, budimu nesa kowe. Kakang Semar. Kakang Semar kula nyuwun pangapunten. Kula dosa Kakang. Wong ki anggere wis nglakoni lagi sadar kula dosa. Sega wis dadi jenang. Ora bakal pulih dadi sega meneh. Kejaba nek tok janganke krecek. Kuwi jenenge cocok. Kakang Semar sampun kados mekaten Kakang kula sampun tobat. Piye tobatmu ora ana gunane? Anakku sak kloron gareng anu Petruk karo Bagong mati nang kawah. Ora iso bali meneh. Aku mengarep ngresmekke kowe kok kowe iki tok gawe angel to, Guru. Mbok ya nek ana wong arep ngresmekke papan sing becik, papan sing apik iki aja tok gawe angel. Pira bara mbok sokong, danane kurang pira? Kebutuhane apa? Lah kok kowe iki malah lah apa kaya ngono kuwi wis wangun wis becik Kakang Semar.
ingkang boten tarimah boten namung panjenengan. Sapa? Janaka kaliyan Werkudara ngamuk wonten ing Kaywangan krana kula mejahi Petruk kaliyan Bagong. Kapok kowe. Kapok kowe. Iki engko nek nganti tak sebar-sebarke lumantar grup WA Negara Ngamarta. Wah. Sing tekan Kaywangan ora mung Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ning Ndara Kresna, Ndara Puntadewa, Ndara Setyaki, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena kabeh do tekan kene do ora trima karo patine Petruk karo patine Bagong. Ayo. Kaywangan geger. Kaywangan morak-marik merga saka apa? Kelakuanmu kuwi. Ana wong kepengin nyuwun ngampil. Lah mbok mestine nek kowe iki dadi guru sing apik, dadi nalendraning dewa sing becik, aja kok Semar mbok wong sudra sempali pidak pejarakan jalmawanan saumpamane kuwi rak titahmu to. Nek nyuwun ngampil karo kowe iki mbok paringana ngampil aja tok gawe angel. Wong nyilih ki adile mbalekke. Ora ana wong nyilih kok ngehaki sak teruse iki ora ana. Aku ya arep balekke gunane apa aku kenggonan gamelan Lokananta? Karang kadempel ki ya gablek gamelan. Nek wilane nggo nuthuk ndiasmu iki nek wilan. Semar kelangan anake padake. Mula omong aku sak karepku. Inggih, kula mboten menapa-menapa, Kang. Ayo arep ora trima ya kena. Ora trima ya sikep tak jak nyemplung kawah. Kula ingkang kagungan kawah tentu mboten menapa-menapa. Wis ora urusan. Hah? Atiku lara tenan iki. Aku lara atiku. Inggih. Lajeng kula kedah menapa? Entuk kowe tak ngapura. Ning kowe kudu iso nguripke Petruk karo Bagong. Kakang Semar. Petruk kaliyan Bagong badhe kula gesangaken. Nanging Kakang Semar kedah saged ngasoraken kridanipun Janaka lan Werkudara. Apa mbok anggap aku wedi karo ndara-ndaraku? Kae ngamuk kae nek aku sing ngirep, stop, langsung do mandeg. Merga kae do manut karo aku. Nah ngaten kula nyuwun, Janaka lan Werkudara dipun ndakaken kamurkanipun. Kula ingkang badhe nggesangaken Petruk kaliyan Bagong. Anggere kowe ngapusi titenono. Anggere kowe goroh titenono. Ndaraku Werkudara, ndaraku Janaka iso tak ndakake kamurkane kowe ora nguripke Petruk karo Bagong. Wah, Semar ngamuk neng Kaywangan tak rubuhke Suralaya tak kandhani. Kakang Semar. Ndara kok ketemu kula kaya kipa-kipa. Kaya moh ketemu. Kakang Semar, aku tak ndhisik. Mangke riyen. Aku dikon bali Sembadra. Lenggase. Lenggase. Jare sampean ngamuk. Iya. Kalih sinten? Kakang Mas Werkudara. Teng pundi kan iki? Mengko rak tekan kene. Ndara Werkudara kok nendang. Wow. Kakang Semar jaluk kapura. Mboten dados menapa. Wah. Yuk. Kok dawa men. Wah, pancen ora udo.
Nggih. Sampeyan do ngamuk teng kayangan mbelani Petruk kelawan Bagong. Ngris cemplungaken kacondrim kuwang semua. Mangiriyen. Tak. Ngopo kok tertawa? Plong atiku. Marem pikirku. Lah kok iso ada wujud kaya ngene? Kakang Semar, aku bendaramu. Iya. Ndara werku Dara. Kang Semar, aku majikanmu. Ndara werku Dara kok ngendika majikan. Syukur. Ayo do salin. Sing dandani kaya ngono sapa? Kakang Semar salin kepiye? Salin ora sae tak uyuhi. Inggih. Ngestakaken dawuh iya Kakang Semar. Ndara werku Dara salin. Wow, jengkulmu mlocot ora. Gawe werku Dara glelenge ora jamak. Ora lho, tak ajar dhewe-dhewe kowe. Syukur. Petruk saka sapa? Aku nyemplung kawah, cemplung karo Bathara Guru, tulung karo Sang Hyang Bathara Wenang. Dijak ning Kundaran Tirbawana diparingi wahyu pamung sejati, Pak. Syukur. Bagong ya ngono. Wah, dengkulmu mlocot. Wis ya, Wer. Seneng ya aku. Kukune dotan. Udat-udat ora duwe kuku warung udat-udat ora. Malah justru tak ketoki kukune anjing. Ndak mbeler. Ha iya. Gapure Bagong. Nek ngomong sak penake dhewe rumah saku. Iki engko Bathara Guru nek tekan kene tanjehna gamelan Lokananta nggih ngestokke dawuh, Pak. Kakang Semar Petruk malah wonten mriki. Kula ingkang dados Ndara Janaka apa kulun? Lawerku Dara. Wah. Kowe menengo ta Mir kowe iki ngisruh manane ora. Nek arep glarang e. Wong wis wujud Bagong kok isih wawe-wawe ora. Kula apa kulun? Mastu nama sidam. Malah ulun rumangsa kewirangan merga saka tingkah laku ulun ingkang wani mentala bakal nyirnake Petruk kelawan Bagong. Ana tetembungan sapa sing nandur bakal ngunduh. Sapa sing nyilih bakal ngulihake. Sampeyan pukulun sampun nandur piyala dhateng kula kalih Petruk. Mula sampeyan ya tetep napa jenenge niku? Nyaur. Kalih debt collector. Utang apa nyaur debt collector? Kakang Semar, piye? Gamelan Lokananta kula aturaken wonten ing Karang Kadempel, Kakang. Nggih, matur nuwun manekaya.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken dewi kramanira kang kumitirane ngasta ing ndaramu malah rawuh. Kakang Semar kok gawe panggung ditatani gamelan barang ngopo? Kula ajeng mbabar kesenian budaya Jawa. Oh ngono to? Nggih. Lah kok papane ana ing sak caketing Karang Kadempel, ana papan bawira akeh. Para kawula ing padha mapan ana ing kono, pancen iku papan wisata kagem ing gareng-gareng penggalipun para masyarakat kawula sedayanipun. Ladal. Wah. Yen ngono pancen bener. Apa sing dikandhake Semar? Wah, Werkudarane kok ora nganggo sing gembleng ya, Gong. Kuwi padha wis tak resmekke tak takokke pancen ya tunggal asta. Wah. Wis lumayan. Lah terus saiki piye? Kula mang sekseni. Niki kula ngresmekaken pun rampung ngen kula mbangun. Inggih menika Sindu Kusuma edukasi. Oh. Edupak. Nek mboten kula nak mboten nonton sing isa. Lha niku jaluki napa-napa waton pas waras pikiran kula. Nek mboten waras nggih ming awur-awuran. Iya Kakang Semar nggih. Mugi-mugi lestari widodha nir ing sambikala. Jayeng bawana wiwit sakmenika ngantos saterusipun saya kuncara saya sae saya becik lan wilujeng samudayanipun. Amin, Pak. Amin, Pak.